Pripun Pak Pakualam niku Pak? Pakualam itu sanepane gunung. Sanepane napa? Gunung. Oh. Alam tanpa ono gununge. Besok iki ngomong apa wae sing meletus dhisik iku Gunung Pamatun. Gunung Pamatun, Lombok di antara Bali. Lombok di antara Bali. Iku ana ten gunung. Oh, Iku balik Bali bedukan. Iku Angkat dhisik terus ngulon. Berarti Jadi ini rendahe donya Pulau Jawa iki koloretan. Ambles. ambles tanah Jawa mangke niku saking koloretan. Jadi dereng pecah niku dereng pecah masalah gempa niku dereng pecah. Lagi gabah diteri. Gabah dinteri. Jadi sak ndure Aceh sunang kuwi. Iku lagi gabah diteri. Terus kedai selamat niku pripun Pak? Iku mau nyabrang Bengawan. Ya ora iso selamat wong wis fakta kok. Pun garis. Wong salah bakal selek. Wong salah bakal salah. Saiki Kopik iku sing kena sapa to sing akeh? Mosok wong Tegalan, wong Gesing wong Tegal. Wong sing bedino nang omahe iki sing kena. Nek dhewek sing wong desa kena iku. Ha iku ora apa-apa dikopikno mamune sing Nggih, Covid. Tapi nek kena Kopik ya dokter, bidan. Nggih. Ya kenapa kok ngono? Kurangi wong sing salah. Bakal semele ngono. Wong bener bakal tetenger, ora peduli bayi ini calon urip ya urip. Nggih. Iku fakta. Nggih, fakta sedanten. Fakta tadi. Lakone Jayabaya wis ngono ku mau, tapi disanepakno Jayabaya iku mau. Nggih. Jadi dua kali lulus bakal terjadi. Iku nek mau nek Kediri dadi kali mau. Kediri dadi kali, Kita dadi latar ya mau. Blitar dadi latar, Surabaya dadi segara mau. Surabaya dadi segoro. Berarti apa nih dadi segara? Surabaya iki perang. Surabaya kalah berarti kerajaan yang ngaleno Kalimantan. Maksudnya danyange Kalimantan iki boyo. Oh. Ono katakan macan, boyo kuning, boyo putih, macan putih. Iku danyange. Ning nang kono ya ana Majapahit. Ten Kalimantan. Ya Kalimantan, ya ana wali. Kalimantan Selatan berarti ana pangeran wong teko Majapahit. Iki murid tunggal guru Siliwangi. Pangeran Suryanyata. Terus bari tunggal guru Bejagung Lor nek ana cungkup lore warung. Pangeran sapa iku sing ngaku sugih-sugih. Ngoten niku guru kota. Lore warung iki pangeran iku wonten cukup gedhe niku. Wong kok Majapahit juga Bejagung Lor sing mlebune Bejagung Petarian. Sak lore warung enten cukupan. Pangeran. Ampun ngertos Pak. Nah, wong bacane kula niki senenge golek-golek. Nggih. Golek-golek terus sampai apa sing apik terjadi. Jadi kok ora ngopeni. Mulane ketenangan kok mikir mati. Sampeyan saiki pikir. Ora Islam ora Jawa. Nek sampeyan semedi utawa sampeyan wirid-wiritan betan cara Islam. Iku tujuan apa? Golek pati. Kesaged Pak. Nah tujuannya apa ora golek pati? Golek hubungan mbekane gaib Allah Ta'ala. Allah Ta'ala gaib. Apa ngomong apa? Sakarmu ngomong apa-apa ya wis. Tapi aku ngono. Ojo urusan mbek gaib. Karena urusan mbek gaib urusan mbek sapa Gusti Allah gaib. Nggih. Nah, iku nyepetno pati golek dalane pati.
ora kok nyepet pati ndolek dalane pati supaya aku iki diterima. Kepengin roh kasuwarganku iso nampana. Iku cara Jawa. Nek pitung Jawa iku ora mati mel jinasi dheweke langsung urip. Cara Islami mau. Jadi platurane kaku Jawa. Tapi yo mbok sing tepak wong buta jumeneng kok. Buntut sing meneng. Buta jumeneng, Buta jumenenge donya sampai akhir hayat iki mau. Oh, nggih. Jumeneng dadi ketenangan ning urip senajan miturut gudure Islami. Senajan urip pas-pasan wis iku takdir teko pangeran. Dadi diterima. Nyesal nangis setedina ping 7 iku urusanku. Kowe ngwehi ra diwehi, tapi nek gelem jongok temenan iku paribasane ora diwehi, nek dicuweluk terus kaya ape demplok ra sida duncalno kok takem. Aduh wong suwe-suwe kaya digawe utot duweno. Ro dalane pati. Enggak pati meneh digoleki. Nggih. Ora kok aku kepengin sugih. Sugih digawe apa? Iki dina iki donya wis ora kanggo. Cedhelok ka donya niki mboten kanggo. Sapa sing ped ngamal? Wong sing ra duwe kipri-kipri wae kepengin ngamal. Nggih. Los paniku. Wong sugih ngamal ora diputu. Nene dusupna ngono ora usah diterjemahno. Insyaallah kok pasti roh kono gregete ngati iki ngawerwi. Ora usah diterjemahno. Niatmu perkara apa? Ngirim doa di kubur sak keluarga. Wis patekae pisan padha ora usah kathik. Abang pateka iki pateka. Gak usah. Cukup patekae pisan wis niate ku nggone kajate wong sing ngeweno. Nggih leres niku. Jadi kabeh iku mau no setire ngene. Asal aku ape sembayang, aku wundu koma. Aku no kono sembayang ya gak ro, ora sembayang gak ro. Aku diterima gak ro, ora diterima gak ro. Tapi aku wis ana niat ku jan semen aku Jumatan. Niku pun Wis ana ora oleh no kono oleh niate. Iku wis ditulis. pun ditulis. Dadi ngawerui gegete ngati rentike pikir iku wis sing mau ngkonin dhewek sing duwe dhewek mangkano sampai di musyrikno Siti Jenar di musyrikno para wali. Aku ora wani dakwah sejatine ngaku mau Allah. Aku ku mau nyebut Allah, ora kok aku ki Allah. Pripun dewa niku? Kok tok kono-kono aku mau nyimpang dhewe to. Lah iku lakone Siti Jenar iku bebasane ilmune Gatotkaca. Balik satrio paling ketemu. Gatotkaca. Iku Allah Ta'ala iku ketika mau suci, kang mau agung iku cedak ora senggolan, kaca tanpa ngilu. Nek ngawerui tas senajan iku sane panapa iku bebentuk seneng iku wis anugrah. Ngawerui. Tapi ora kok iku Gus Dala. Cedak tanpa senggolan, Tajak tanpa senggolan ilmu Siti Jenar. nggih. Kaca tanpa ngilu. Kaca tanpa ngilu. Ngaca tanpa ngilu. Oh. Jadi neng lan waspada. Neng eling lan waspada. Neng eling Eling lan lan waspada. Waspada iku ngawerui apa? Jadi nek sampean masih nanggonku maling noto gedhek. Nggih. Tapi nek sampean merem gawang-gawangan ratan gesing ketok. Lha iku lho, benter merem. Merem malah benter, Pak. Nggih. Malah benter. Sampeyan iso maca ratan Surabaya dan angen-angen ngene iki. Angen-angen kok sampeyan sampe nek
merem ngene eling kok. Eling gawang-gawangan. Jadi liwat teko atine. Niat sing manteng insyaallah bakal terjadi. Cuma Terus Islam jerene murah. Engko suwe-suwe di dalamnya adil. Jawa ya kok mung ngono wae. Jawa iku sisane wae ora dinakno wong. Kayak sing utuh sadurunge dipakakno dipisah. Iki wong Jawa. Mos iso disodako iku disodakono dhisik baru sisane disodakono dipangan. Jawa. Jawa. Bentene niku nggih. Yo. Ora kok luwihane dinakno wong. Nggih nek saniki kan luwihane lagi diwehno. Nah, iku cara Islame apa jenenge lenggane? Apa ngono dunyane dikeneki ngono lho. Dunyane diimpaki ngono piye dene? Dijakati ini cara Islame. Nek Jawa sedako. Sedako. Nah, Islam ke Cina dimusuh wae. Mriki yen kuburan Cina. Terus ngapunten Pak niki kersane tiyang semedi niku saged ning atau niku kedah pripun Pak? Kebanyakan harus nutupi babagan songo. Bolongan songo asline. Cara Islame nyebut wali songo. Iki ngisar loro. Samantune niku langsung meneng nggih. Nah, salat kajate Jawa. Nah, salat kajate Jawa. ya sujud berdoa. Ya maca ping ya padha ping Islam ping 33 ngono. Tapi ora bekan nutupi. Nutupi babakan Nawa Songo. Ora bekan. Ambekan pisan tidak.